paling to mandura buku karepe dhewe. Ayo kene, prajurit tandun nang pangkene. Ora bakal tak tinggal dalekane ngatiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo, ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandel apa? Iki ngapa kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek kun surah rampung. Monggo. Kurang ngapusi lho. Kurang ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi?